一些激动Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun wonten ngarsa panjenengan para sepuh bini sepuh sumrang Mbah Sagung tamu kagung sarta putri sinedahan ingkang inengku ing suka rahayu. Sawetawis panjenengan sedaya kepareng pinarak lenggah wonten ing madyaning sasana palenggahan ingkang sampun kepareng kasamapta. Tata cara dalu kalenggahan malam midodari ingkang winengku panjenengan Bapa Suwarno Ibu Sudarni anggenipun badhe kepareng hanetepireh darmaning sepuh mahargya putra Mbahyang Kariswi Kusumaning Ayuwara Wiwin Prasiwi ingkang ngedya badhe kepareng jinatu kerame kelayan Bagus Aji Dwi Kiyanto legasing sedya awit saking kepareng panjenengan Bapa Suwarno sekalian dalu kalenggahan malem midodareni badhe kepareng kawontenaken tata cara sirama amun saderengipun tata cara kepareng kawiwitan kalanggurun yen sumangga panjenengan sedoyo mugi pinarno kula dherekaken mujiy raos puji puji syukur kunjuk ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Karno gawe jangking pikantuk nugroho sing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing dalu kalenggahan menika panjenengan sedoyo dalasan kula tasih dipun keparengaken kempal manunggal silaturahmi kangge manggih sakathah kawujengan. Panjenengan para sepuh bini sepuh sumrambah sagung tamu kagung sarta putri ingkang satumpah bekta remaning kanca silastuti.
ngurwani lekasing setia penjeningan Bapak Suwarno sekalian mewah keluarga gini pun badai kemarin hanoto birehtar maning sepuh Mahargya putra bayang garis yuka sebatin ngayun muri setuyum manggih rahayu wiri jengkaris niling sambikolo Toto Coro dalu kalenggehan kawiwitan nggih Toto Coro sukeman Toto Coro siraman kawiwitan pamboyong sriat mo calon badhe sriat mo jebinangan dan putri nenggih kusumaning ayu woro wiwin prasini saking sasana pambusana kakanku wonten ing sasana badhe kepareng ngaturaken sungkem bekti katur ingkang rama mewah sedaya para sepuh pini sepuh sumrambah para kadang saking keluarga panjenengan Bapak Suwarno sekalian Ibu Sutar Toto Coreng kaping kalih nggih atur sungkem bekti saking calon badhe sriat mojo binangan dan putri katur rama ibu mewah sedaya para keluarga kasempatan ing sedya tata cara atur sungkem bekti saking calon badhe sriat mojo binangan dan putri tumuli panjenengan Bapak Suwarno sekalian Ibu Sudarni lun-lunan manjing wonten ing madyaning sasana pinanji badhe kepareng binayatan kang tata cara sirang kawiwitan panjenengan Bapak Suwarno Ibu Sudarni nyampuraken tirta ingkang dumados saking tempuran pitu dados setunggal wadah sasampunipun kasembatan nuli calon badhe sriat mojo binanganten putri kakanti wonten ing madyaning sasana pinanji binayatan lumati kang tata cara sirapan dene tata cara ingkang kaping kalih nggih siraman calon badhe putra pinanganten kakung kelampahan ing sedya urut-urutan ingkang tata cara nunggak semi kelayan lumadi kang tata cara siraman calon badhe sriat mojo pinanganten putri murih widataning lampah miwah kasembadan ing sedya kawuryan panjenengan Bapak Suwarno miwah sedaya para keluarga sampun kepareng samekta ing gati wonten ing madyaning sasana pinanji kepahar badhe hanampi atur sungkem bekti saking calon badhe sriat mojo pinanganten putri mila katur dumateng panjenengan Ibu Rini kasuwun tumuli hanganti calon badhe sriat mojo pinanganten putri nenggih Worayu Wiwin Prasini lun-lunan wonten ing madyaning sasana pinanji ingkang badhe kepareng ngaturaken sungkem bekti dhateng rama ibu mewah sedaya para keluarga ingkang wigatos ugi badhe kepareng nyuwun tambahing donga pangestu dumateng para sepuh sesepuh miwah keluarga mugi anggenipun badhe kepareng netepi reh dharmaning sepuh netepi reh dharmaning gesang dumugi alam ing madya nggih alam ing gumrening mesti saged tansah jinangkung ing juwang agung sanes ora kang sinebut sepisan malih katur dumateng panjenengan Ibu Rini kasuwun tumuli hanganti calon badhe sriat mojo binanganten putri nggih kusumaning ayu woro wiwin prasini lulunan kakanthi saking sasana busana tumuju wonten ing madyaning sasana nggih kepareng badhe ngaturaken sungkem bekti katur rama ibu miwah sedaya keluarga
Keparang kakang tuju saking sasana dusana kakang ping tumuju wonten ing madyaning sasana ingkang us keparang santri gati romo ibu liwah sedaya kulawarga